bokonge plerak wis bokong kok plerak apa ana matane Pak mangku lete ambang karo Bagong kok kon nembang. Bagong ki ora ngerti larasan kok. Sing penting gayeng. Ha iya. Ora kudu sing penting gayeng nganggo nada, iki nganggo nada, nganggo larasan gamelane Yudhisdiani kaya ngene kok. Petruk. Nyuwun nelakon ya kuwi gugur gunung. Wah, apik. Arep lagu jaman biyen ning kuwi dadi perlambang kamanunggalan kegotong royongan. Cocok. Ya. Dibukani saka Bonang terus kur ibu-ibu Waranggana. Ya. Nganggo dibawani rasa gugur gunung ki ra ana bawane. Liluli. Lilut. Kowe iki ngapae? Kowe ora iso buka rasa iso gleleng. Ndekno ngingu jenggot barang. Mbok ngingu wedhus men anak. Ora. Glelenge ra jamak-jamak. Le ngabane kowe kaya yayak oh. Le ndekepe nganggo dodo. Yo, dados samangga. Nyuwara alon yo apik, nyuwara cepet yo apik. Ayo Kancil. Heeh. Semar ki ora adil. Suaraku cemeng. Ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik lho, Rek. Makasih. Heeh. Sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ora iso nyuwara ki ana. Ana, Pak? Ana. Endi? Oh kuwi mendono mburimu. Nembang apa-apa yo ora iso. Nembang sing modern ya ora jedhak isane ming waton dawuh. Ayo! Ya. Nesu bocahe. Nyepeleke aku sengit tenan disepeleke iki. Kowe pamer swara ngono kuwi. Iki ki guru paduan suara. Waduh. Kampung Karangkadempel ki sapa sing mulang Panembrama? Kuwi lho. Edan, malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e. Lho, iki apa? Wingi lomba ning kabupaten? Heeh. Ora lolos seleksi. Ora lolos seleksi kok glelenge ora jamak ora. Coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go. Oke, nyepelekke ora. Nang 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 nang. Piye? Wedan.
Dawa tenan suarane. Ora mung suaraku sing dawa. Ya. Ayo semono, semono. Ayo. Iya kok sik tak adose. Iya. Lu tegese iki tembange. Ayo kanca ngono kok adus karepmu ora sak karepmu. Ayo kanca. Piye? Gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos. Ayo kanca. Lho, heeh. Seneng aku. Seneng ta kowe? Heeh. Ayo kanca. Lho. Kok wis medun? Munggah, ayo kanca semene ajeg. Ngono aku wis ora tau ajeg, Tru. Gun aku nek ditinggal dela wis ora ajeg. Ayo kanca semono. Ayo kanca. Ha. Ngayahi karya nang praja kene. Medun sithik kuwi numpang. Heeh. Wis numpang wis. Malah seneng ora. Kene aja numpang larasan. Numpang larasan tegese larase semene kowe nang dhuwure sithik. Kene gugur gunung tandang gawe. Yo. Kene. Nah, pertahankan. Oke. Kene gugur gunung tandang gawe. Nah, saya rukun. Anggo disampar-sampar nang cangkeme. Heeh. Saya rukun. Bebarengan ro kancane lilo. Hah? Lilo asli ikhlas. Tapeke? Njur tapeke. Lilo lan legawa kanggo mulyaning negara. Ha, mulai itung. Sate loro, tempe loro. Ciro lupat. Goblok banget. Ciro lupat maju papat diulang-ulang akan mesti rampunge. Nah. Hologram, holopis. Holopis kontol baris. Wah, nggon ki rasa dicengkok. Ketinggalan ngono. Holopis kontol baris, ora sanggo. Holopis kontol baris, ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Iya. Aja tok larang aku. Iya. Ketinggalan ni Rama. Aku tak becak. Ketinggalan di Romo iki tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono. Kenop traffic light. Ora sajak omong nang kowe ora. Holopis kontol baris. Jlang. Ose. Apa ki mau kaya dhewe ki mau? Ledo surake mau lho. Kontol baris gamelan digendhelengke. Jlang. Terus penabuh kabeh muni. Hose. Hose kok keri. Apik tenan bagone nembang ora. Nyenengke gugur gunung mau ya, Tru? Heeh. Ayo, nembange sing kur-kur wae, Tru, ayo. Yo. Aku kok kepengin sarung jagung, Tru. Ampun nek nggon aku mbok telu. Oh, suwek siji. Ngene lho tak omongi lho. Nak. Piye? Sarung jagung iki tembang, ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora. Sarung jagung abote kapot antresna tak rewangi korban jiwa raga. Wah, dhuwur terus to, Tru. Sarung jagung. Kuwi nadane pancen dhuwur ya, Nyok. Oh, iya leng, celeng. Lah malah nguneke celeng kakangne. Kowe nguneke aku munyok. Amone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung. Apik tenan wis marasah do nembang Petro ta wae sing nembang. Men dijen. Kowe nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat? Apa? Nggawa iki lho sing do nambung sing apa? Pengrawit kok, perawat. Gunane apa nggawa pengrawit?
Percaya aku nek kowe iki wasis, percaya nek aku pinter. Ning kanca-kanca iki digunakake. Kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung. Cemlong cemlong nem ro nem ro nem obat mo nem bebat mo nem ro. Oh dek ora hafal kok. Yo, tembangke dhewe gunane apa nggawa sinden barang iki mendokon sedakep. Apik lho gong neno sinden iki jan luar biasa iki. Ayo iki bar tak kei dit tuku seragam. Oh. Sing nukoke kowe. Takonono. Aku iki pemimpin sing blobok lumo. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana terus. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek pancen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo ping kabeh. Ping kabeh ora. Ya mung gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Singkur aja dadi singkirke, nyatane ya kepenak to. Sarung jagung neno tak rewangi. Piye, mat-matan tenan. Lho to, Gong. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Kaya angler banget bocah iki ora. Apa mambengi ra turu apa? Mambengi ra malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok nggon aku kemalingan? Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Ini ora digetak tuman bae. Wah, wis jan sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha karo bayangmu piye? Ah tak kira sarung jagung. Lho dudak. Nyeng. Sing gumyang ngono lho jebul. Lho dudak. Temlong ling klik kling gelong kling kaya mlakune wong pincang matamu iki senengane nek omong ngene kakangne kok tenane ring klong sarung ambiyuyut nang mripat oh nembang iki sing kira-kira nganu iki lho apa sing semangat ah iya saiki ndi kowe arep nembang apa jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu apa dudu fakku dudu fakmu dudu aku iki kula nganggo nganu wedene iki ya mosok dipejet muni kae oke sing dipejet muni iki oke lho wonge dipejet muni sok ngampleng barang apa Tru aku lho sing ku lho ana apa jenenge dawa oke kaya gampange lho nek gambar ra dituthuk ah iya nek ku meh dipejet nggo driji nut ngono ku terus apa suara-suarane yeng ngono ora wae net anu sembor oh sembor keyboard aku bar tuku weh tak pajang nang ruang tamu apa oh Yamaha merek weh lah ya apik meng 4 gigi lho keyboard apa motor iki ki mau ngomongke keyboard kok dadi motor ngopo aku tuku motor sik arep tak tuku keyboard oh cah cukup ya ah iya tuku keyboard sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang weh tuku meneh rusak meneh kakeke garing wah garing ora iso ngibetar nggo ngopo nggo nglantik tangane lecek kuwi lho ya Tru golek kanca liyane ya ket mau kok nglarake ati ayo kowe karo kakangmu senengane ngono kuwi kok kowe iki gek nembang ora usah dadak nyerempet karo kakangne gek nembang apa sing arep tembake pelok barang apa pelok bem apa slendro diatonis weh la edan Bagong Sora diatonis pun awite do Sora kira-kira sagora ya pentatonis wah jan